Niki spidole nggih. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko rene. Muga-muga isa nemusi kabeh ingkang nemtokake mung Gusti ingkang nyipta jagat ya yung. Ngono kuwi bener, Nduk, bener. Lah iki mau pamundhut sing ngersakake dalang sapa nyana didhisikake. Weh, iki tulisane ditembangkan oleh masternya sinden Ibu Sukesi Rahayu. Wah, nggih. Monggo, ya slendra menyura dipun kurmati, toprak dhisik. Ya, duduk. Meneng, Bu. Matura dhisik Bu Kesi kagem Pak Lurah Sunardi, Bu Suki lan ugi mempelai berdua mboten katalumpen dumateng sedaya para sutresna budaya ingkang kepareng jenak pinarak. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah matur nuwun sanget Pak Dalang, lan khususipun Pak Lurah Nardi sekalian Ibu Suki sekeluarga, Mas Manten, Mbak Manten, Mas Bayu kalian Mbak Mila. Matur nuwun dalu niki bojo kula sak krumadangkara lan kula kanca-kanca waranggana sampun ditimbali nglipur warga ageng wonten ing dalemipun Bapak Sunardi. Amin. Mugi-mugi sak sampunipun ngawontenaken pahargyan temanten menika dalem mriki tansah pinaringan katentreman lair batin. Murah rezekinipun. Mantenipun satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pak Dalang, sampean pinter mendongakne. Kok pantes dadi bojone Mudin. Ayo. Pantes no, kan ngeten dados kula badhe matur kalih manten kekalih. Nah, kuwi penting Bu Kesi. Dalam Islam pernikahan Islam menika nyuwun sewu nggih. Nggih. Nikah niku tidak hanya sekedar kontrak pernikahan di antara dua mempelai laki-laki dan perempuan nggih Mas, Mbak. Namun menikah itu adalah sebuah perjalanan spiritual, enggak main-main niku. Perjalanan spiritual dan sosial kanggo napa? Supaya mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Ngoten menika, awet napa panjenengan menika nikah dalu niki disekseni kalih pirang atus ewu piyayi sing jagong, sing becek, sing napa masak-masak teng wingking didongani, ditekakne Pak Mudin. Nah, menika merupakan perjalanan spiritual panjenengan. Pramila manten lanang karo manten putri jangan main-main dengan pernikahan. Ngoten nggih? Nah, carane pripun? Carane pripun? Mang contoh kalih kula kaya kula kalih Pak Cahya Kuntedi niki. Piye? Contohnya ngeten, misale ya supaya rumah tanggane panjenengan niku awet, ayem, tentrem lan tansah harmonis,
sampai usia tua atau sampai awake dhewe dipisahke karena maut. Lek kula biasane kula lho nggih, kula kalih Pak Cahyo teng griya misale Pak Cahyo badhe duka utawi nesu kan kadang-kadang wong saka sangkan paran ngantuk, kesel, terus pekerjaan akeh emosi. Pak Cahyo mulai murup dadi geni. Nah, kula teng mriku dadi banyu. Dadi banyu sing ngrujuk Pak Cahyo. Layak aku angger nesu malah kebes kabeh awakku. Carane pripun? Nah, Pak Cahyo mulai nesu. Lek nesu niku pokoke awake dhewe salah siji kudu ngalah, ora kenek nanduki. Misale dhek merengut ae wis ngomong ngene. Meneng mae. Terus panjenengan ngersakne napa Mas Cahyo? Lek kula ngoten. Biasane kelemahane bojo kula niku nggih, biasane nyuwun sewu Bapak Ibu. Niki penting lho ya, ini rumus kangge pasangan. Biasane lek Pak Cahyo Kuntadi niku lek saya nesu kesel angger pun sare ngoten nggih. Kelemahane siji. Kula pijeti ngantek sak sarene, tak pijeti mulai saka pucuk rambut sampai ujung kaki. Niku tenan. Alah ngapusi. Lho, Lek mau mijeti ora teko dhuwur neng nggon ae no. ora ya. Sampean takok rangkong lek enggak percaya. Tenan ngono kok. Gak ya kok akhire neng nggon kono kuwi. Iya, nggih. Ngoten nggih, Mas, Mbak. Niku sekedhik saking kula, mugi-mugi menika dados spirit semangat panjenengan untuk mengarungi bahtera rumah tangga yang sebenarnya itu hidup itu adalah suatu anugerah dan keindahan dari Allah, ngoten. Amin. Tepuk tangan untuk Bu Kesi, luar biasa kata mutiaranya. Tapi kamu jangan mendua loh ya. Hah? Jangan mendua. Enggak mungkin lek mentiga mbuh. Ora to Bu sampeyan pintere kaya ngono, wong ya sabar ngrampungi, merantasi wis arep golek sing kaya apa. Aku ki merasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dikodratke mendapatkan istri seorang Sukesi, tenan. Nadyan sampeyan iki piyaine nuwun sewu lek ditonton pertamane ketoke lek kaku, agal, grual-grual omongane banter mangane akeh gitu. Ning asline karo wong lanang iki matine kliwat ukur. Iya to. Temenanan ramung karo wong lanang, karo anak, karo keluarga, karo maratuwa, walah temenanan. Dadi wong rabi iki ora mung ngrabekke pribadine wong lanang karo wong wadon, ning uga ngrabekke keluarga. Itu yang terpenting. Mergo sok-sok ki enek lho Bu Kesi, mantu wedok karo maratuwa wedok ki ora akur ki pirang-pirang. Akhire geger dadine pegatan mergo maratuwa sing nesu musuh karo mantu wedok sing nesu. Ayo, ngono kuwi akeh. Wong wedok yane rong tangi model piye? Ayo. Maratuwa nesu. Ngono kuwi. Sing apa mantune wedok ki mangan sithik ya dilokne. Yuh, ning omah panganane apa? Ayo. Mangan akeh yuh ya ora tau mbadhok. Ora enek penere pokoke. Ha iya, Jam 12 awan rek nyanding karo bojo maratuwa lek nesu ya ning apa kuwi ning ruang tamu nggawa blarak diseret ruwek karo muni pitik yane mungkrang mangkring. Ah lek pas nesu kuwi ngono kuwi. Ayo, Ayo. Ayo Bu Kesi mangkring. Ayo. Ana yen nembang, ayo. Nggih. Ayo. Mugi-mugi temanten kekalih rukun kalih maratuwa dadi dianggep kaya bapak ibu kandunge piyambak. Kados kula kalih Mbah Sakrun Suwanda kalih Alah, Ibu Suci. kleru. Mbah Sukron Suwanda Sakrun ora. Ngapunten. Wong kene iki piyai kene ngerti kabeh pencipta Sriwuning karo sesidemane Mbah sinten? Sukron Suwanda sampean mantune 15 tahun iso Sakrun ora. Sakrun sik mending lho Bu, ndemben malah Sukiran jere. Ayo. Nggih, menika kula aturi tembang karyanipun maratuwa kula Mbah Sakrun Suwanda. Nah, iya. Angel aku lek muni Mbah Sukron. Nah iya, saka akrabe ya Bu. Saking akrab dan sayangnya kula kalih Mbah Sukron. Nggih. Monggo dalang sapa nyono dipundhut iki mau. Ayo, Bu Kesi sak bawane. Monggo Bu. Sang Ayu Rayong Wulan. Ngapunten Bapak-bapak, niki wingking kelir napa nggih enten sing mirsani? Jaman ngeten iki sik enten piyai nonton wayang nang mburi kelir. Luar biasa. Longko lho, biasanya mesti rayan teng ngarep. Sing mburi kelir mugi-mugi tansah pinaringan rejeki melimpah, Pak jenengan. Elok kaya jaman biyen. Lah sing ngarep-ngarep butuh arep mentelengi sinden iki pol-pol iki. Ayo. Halo Pak De. Oh, kathah Be. Kathah Kathah sanget nggih. Elok Yai kaya jaman sepuh. biyen iki.
Karo mantuk-mantuk ngono. Ora ngerti wajahku ning mirengne swara kula niku mantuk-mantuk ngono. Karo mesam-mesem dhewe Mbah Kakung ning mburi. Nggih, Mbah Kakung mburi kelir niki lampanipun Bagong kringeten, ora jagong kebangetan. Ayo. Ayo. Malah ora. Biasane lali ngono kuwi. Ayo. Monggo. Gumelar Budaya Agung napa niku Bu Gesi? Kagunan ringgit Purwa kanthi delang kang Masuk. Sapa nyana karya ruciting warganya cahya instrumen Mas. Clong clong kling clong kling clong kling. kaprae kang nyritakake
Nduk. Terima kasih. Matur sembah nuwun. Jebul ya karyane Mbah Sukron isih ditresnani karo piyayi kene ya, Mak. Terus ki ya rada langka lho, Nduk. Ki langka diaturake dalang sapa nyana merga kuwi kisah ketoprak. Ketoprak. Dadi Dipati ing Carang Soka ya kuwi Adipati Puspa Andungjaya. Oh ya Puspa Andungjaya. Kuwi kagungan putri sing jenenge Dewi Rayung Wulan kuwi dipalakramakake karo ya kuwi putrane Adipati Yudapati ing Parang Garuda sing jenenge Josari. Oh Josari. Wis kaya cara wayang ya Lesmana Mandra Kumara. Terus akhirnya jane Rayung Wulan lak ora tresna. Nalika ditanggapne wayang ya kuwi dalange Dalang Sapanyana, sindene iki Mbak Yune karo adine Dalang Sapanyana. Ya, Ambar Sekar karo Ambar Sari. Lah nalika bar perang Cakil terus perang Gatotkaca karo Buta Babrak. Kuwi samberan Gatotkaca kuwi ndelalah nyampluk wujute lampu blencong ngene iki. Ya. Lampune dadi peteng dedeg bareng biar padang manten wedok karo Dalang Sapanyana ora eneng. Ya. Dadi mantene wedok digondol karo Dalang Sapanyana ora. Sing gondol malah manten wedoke mergo sing kedanan karo Dalang Sapanyana iki manten wedoke. Ning ndi-ndi ra enek critane Dalang gondol karo manten ra enek critane. Ayo. Iya. Sing gampang kedanane lek wong wedok-wedok kuwi. Ayo. Ayo ngono kuwi. Aku mbiyen karo Bu Kesi ya digondol lho, Nduk. Ayo. Iya ya, Mak. Gandeng aku mbiyen lak urung sepira umurku to. Ora ngerti bangsa ngono kuwi, ngerti-ngerti dijak rabi. Ayo. Ayo, Mak, ya. Ngono kuwi. Mongko aku mbiyen gur nonton wayang sing ngasta iki Pak Nom Surata, aku ngangge blangkon kliwir ki lho, Nduk. Aku tak tulisi KWN ngono kuwi. Ayo. Ayo. Ngerti-ngerti kok dadi bojo. Ayo. Halo. Napa? Nek sampean lak ya bahagia toh? Wah, lahir batin dunia akhirat aku. Amin amin. Tenan lho ya. Timbang masalah lek njawab ngono ya, Bu. Wah, wedi dhisik. Iya.
Ngono kuwi. Ya wes makasih le ngono makasih. Semoga kita bisa menjadi contoh bagi pasangan-pasangan muda, Amin. menjadi spirit dan motivasi buat anak-anak sinden-sinden kita. Amin. Yo lek iso aja mung kaya awake dhewe, kudu luwih kok awake dhewe. Kowe kuncine anggere wong kekeluargaan sing lanang karo sing wedok ki basa, aman iku ayo. Aman. Tur kunci meneh yen padha muslime angger kerep berjamaah. Upamane ya sing wedok ki terus tetet-tetet wong lanang turu-turu kaya ora nyambut gawe babar pisan, ora duwe kaya babar pisan. Anggere sing wedok tetet-tetet angger sing lanang ndang wudu terus ya dik jamaah rampung ki engko. Ya, nesu kaya apa wis temrengut kaya apa sing wedok anggere diimami karo sing lanang njur muni khairil maghdubi alaihim waladdallin nesu kaya apa sing wedok menti amin ora mungkin kok sing wedok nesu sing lanang terus khairil maghdubi alaihim waladdallin ora sudi amin ra mungkin mesti amin ayo dadi jamaah hikmahe pirang-pirang wong ngrukunke wong geger ayo elok tenan. Bukesi tau nesu tak jak jamaah ya dadi kok. Ayo, ngono kuwi. Nek bar jamaah ya tukaran neh. Ayo, Nggih mau dikersakake cara Banyumasan iki Mbak Tuti ben nembang. Umi gen bawa ayo. Pangkur Banyumas kowe eling-eling bae. Ya diaturake wong ya pamundhut kok. Ya Umi Hafifah coba kaya apa? Ugi ngaturaken sugeng rawuh dumateng Bapak Camat ing Widodaren. Ya. Mengko insyaallah ya bakal nembang yen urung kondur. Tak aturi nembang nggih. Ya Nduk Umi. Dasar satria prawira rama. Siap, Dik. Heling kula heling gunungane Senapati. Thank you.
ancang-ancange karo mlumpate iki dhuwur ancang-ancange. Bareng mumpat gremak nyik. Ah iya biasane ngono kuwi lek pemanasan kaya ya bareng tenanan terus ndang bar. Ah iya. Luar biasa kasanah budaya dasare sing nembang ki ya iki domestik kok nduk. Lah iya. Iki saka Laladan Widodaren. Kauman ya Tik sampean ya. Kauman Widodaren. Yen piyayi Aku mau ngomong apa? Sing nembang Umi sing nari iki Tutik ngono. Nah iya ngono kuwi. Lho, iki ya Mbak Piyayi kene ning nyatane wis terkenal kuwi. Ha iya. Para penyanyi-penyanyi petuk karo Mbak Tuti ya mesti langsung nyembah lagu dodok. Menanan tiarap kok, Nduk. Ha iya. Jombrangkang tukang keyboard iki keyboard langsung diselehke. Ha iya. Ha iya. Terima kasih sih betah karo Madangkara Mbak Triastuti. Iya. Pak Camat napa tasih lenggah Mbak Tuti? Wah inggih alhamdulillah pun kundur nggih. Sakmenika gentos genduk Winong Nawangsih kalian genduk Birgita. Ayo Nduk, kaloro iki. Iki bintang-bintang sing lagi in ning TikTok iki. Ayo. Pokoke anggere si Winong anggere ngene iki, ngene-ngene ngono kae. Wah wis. Penontonnya ndak umum, Aji Mas ngelek dhisik dhewe. Tenan. Anggere gerung ngene-ngene rumah kok penontonnya akeh men. Lek Birgita iki pancen iki sinden kontroversi ya. Terus bir ora masalah karaktermu ngono kuwi. Karo memberi pelajaran kepada para netizen kuwi aja banget-banget le anggene menghina, mencemooh dan juga apa meremehke karo derajate Waranggana. Lek ning Kuntah di channel wis terdidik dengan baik, tertata dengan rapi. Ayo. Sosok sing penggemar saiki iki banding-bandingne sinden merendahkan Waranggana ngono ya, Mak. Mula tak belani tenan bir aja kuwatir. Lah sing neko-neko arep ngrabi kowe langsung tolakan tak rabi dhewe. Ku tak tang dang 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 yo. Selamat malam Nimas Ayu Winong Nawangsih. Oke Pak, selamat malam. Sik semangat, sik sehat ya Nduk. Masih semangat alhamdulillah. Terima kasih masih setia dengan Madangkara. Sok ning Jakarta ya nderek Nduk? Derek. Alhamdulillah. Sok kondur ya bareng bis to? Kula benjing anu Pak, mantuke soalnya kan kula jenteng Tulungagung. Terus kula ning Jakarta langsung teng Tulungagung. Alah, marani si blangkon to kok. Jakarta ke Tulungagungnya aduh wepe mampir nyandi. Enggak kan penake langsung to daripada dadak mantu ning Solo sik kuwi langsung. Tulungagung ra nek bandarane kok. Bandara. Enggak aku meh naik kereta Pak. Saya mau naik kereta. Ini lebih kudune nalare kan lek arep ning Tulungagung ke Jakarta lek ngliwati Solo ya. Bareng rombongan tekan Solo bar ki bablas Tulungagung nalare lek ngono. Iya. Mampir nyandi kowe. Saya tuh ada itu Pak, ada keperluan yang sangat penting. Penting Pak, penting Pak keperluannya penting. Yang sangat penting sekali tidak bisa diganggu gugat. Terus tidak bisa diganggu gugat. Tidak bisa di cancel. Terus kowe turumu neng ndi nong? Lah kuwi engko dipikir kari. Lho piye ta? Ya wae turun nang endi ae aja nganti sing wedok sing bayari lho ya.
Ning pom, Mbak, ning pom. Ning pom. Ora apa-apa ya. Sing penting ngerti karo batas-batas. Oh niate lek golek pengalaman ya nang ya. Lah nggih niku lho, Pak. Jembarke pengalaman karo jembarne liyane. Wawasan. Sorry wawasan. Aku ngerti kapribadenmu ki wong apik kok ya. Lah nggih to, Pak. Kula iki lembah manah, manut. Iya, Jan ngonten nak digarapi to. Benten kula niki kali Mbak Bir kita niki lho, Pak. Kalau wingi pun diserang netizen gara-gara mbribek dalang kondang. Oh iya ora apa-apa sing ngongkon aku kok pancen kuwi. Gak apa-apa aku ya ben kayak Bu Kesi ngono lho ndek bojo dalang ngono lho nong. Cita-cita kan ya boleh. Watone padha sik kosonge. Itu jenengan boleh nadyanto kuwi guyon ra masalah. Sasake Bir, ra apa-apa Bir. Ayo. Engko entuk urusan aku ra melu-melu lho. Ya, sebentar Pak Dalang kok ada Apa? yang berbeda dari jenenganku apa ya Pak? Sik Pak tak sawangi sik. Apa? Sik kok kayak duduk pacakane Wis kabeh ya padha biasane. soklate. Napa, Kerise ya apik. Blangkone kliwir to. Kowe kok pikir kuwi ae. Ambre itu lek kowe lek kliwir Pak Dimar ngene. Apa? Pak jenengan kok mboten damel efek timang to Pak? Padahal jenengan itu sudah dibelikan oleh sinden-sinden sebagai Lah, kado, niku tapi lho kok ora sebagai dinggo. kado. Jenengan ini pripun? Aku ki melaksanakan pola hidup sederhana. Efek timang tak umbah kabeh sing ngene sinden-sinden lek ku ngenggo pas malam Minggu tok. Lah napa kok malah Iki malam Minggu ya. Lah iki mau carry ngono lho. Loh, harusnya tuh jenengan tuh punya asisten pribadi ngono lho, Pak. Punya manajemen ngono, Pak. Lan apa wedok ngono? Ya cewek toh, Pak. Cewek mesti gemati, mesti setiti, Pak. Mesti nggak mungkin ada yang ketinggalan. Omong mbokmu jajal ngono ya. Bu, Bolak-balik lho carry ngene iki. Bu. Piye Kok Nduk? sampai enten sing ketinggalan itu gimana, Bu? Napa kula asistannya Pak Eyok napa pripun, Bu? Lho iki mau sing salah kan ora aku kan ora salah. Ya pancen Mas tak lumpuhke, tak toto ning koper. Ning karo Pak Rohadi karo Larso diangkut tiket jam 12. Mengko aku durung ngecek ulang, kudune ora diangkut ning mobil. Lah bar diangkut aku kan tidur. Ngancani Pak Cahyo, lah baru ki dibablas di bawah. Kowe malah ngancani aku nyapa to. Ayo ngono. Dadine carry mergo orang tak cek. Lah itu kesalahannya Larso. Dadi intine ngene lho, sing jenenge wong iki kan mesti mau mangan ngangge cewek tok, ngono to. Nggih. Mesti enek cicire ra masalah. Aku enggak apa-apa seperti itu enggak apa-apa. Pancen tugasnya Bu Kesi iki pirang-pirang, ya to. Lah. Nah, nggih, Lah pancen maka tur dari yo itu. aku dina iki ngantuk kewesel dina iki ra karuan. nggih. Aku turu terus tekan kene lha aku turu. Mau jam 8 ki aku ijan tenanan. Rumah saku sing gugah aku ini Ken Salindri. Mlebu ning mobil lho. Pak pun badhe nan Pak, pintas aku tangi bareng Mak Gregar Pak Rohadi. Iya. Nggih, ora apa-apa ayo. Ning bareng munggah panggung langsung dadi lan bergase, pulih kaya ngono. Semangat ya, Pak. Semangat ya. Kata-kata untuk mempelai berdua Birgita sing luwih pengalaman sering putus sambung. Lah ya rabi urung apa Pak kok ndongakne lho, Pak. Paling tidak kan sudah pernah menaungi rasa tresna. Ayo. Nggih. Nggih, nderek dedonga nggih Pak Dalang. Nggih. Mugi temanten kekalih panjang yuswanipun, sehat, kathah rezekinipun, semoga cepat mendapatkan putra yang soleh-soleha nggih ta Pak. Amin, amin ya rabbal alamin. Sampean iki orang muslim yang ngerti soleh-solekah. Lho, Sampeyan dinge pas tukaran karo Niken sampean muni astagfirullahaladzim mau kuwaku weteng kowe ya iso. Pak. Lah piye pengen login apa piye sih? Indonesia kan banyak agamanya Pak, ya enggak apa-apa toh Pak. Sah-sah Oh, saja iya. toh Pak. Nasional ya Nduk ya. Lah, Nah, semua iya, bagus. semua bahasa toh Pak. Betul. Iya. Ayo. Iya Pak. Nggih, sama mengucapkan terima kasih Pak untuk penggemar Caksi atau penggemar panjenengan Nggih. yang sudah mengucapkan selamat wisuda kepada saya gitu Pak. Aku urung ya, Bir. Lah, ya jenengan Selamat, malah ya. piye toh Pak? Ah, sarjana seni selamat ya. Hadiah ya Pak. Buketnya menyusul ya. Ya, Pak, Ayo. tenan ya, Pak. Heeh. Buket. Lek ana buket engko tak kayak hadiah sing luwih spesial malah. Apa Pak? Cium. Ayo, saiki lek wani, mbok saiki lek wani gendang. Ayo, bir, ayo. Serpet. Ayo. Ayo. Bir kita lek wani. Aku gak melu. Ayo. Bapakmu, pakmu Iki anak to iki. ora apa-apa. Pancen lek wani tenan tak tantang lek wani nyium bir kita pumpung disekseni wong akeh.
Aku pengen duduhke ning masyarakat akeh lek Bukes iki wong wedok sing sabar lahir batine, jembar atine, jembar pikire, jembar apa-apane. Aku iso nyawang yen sampean labi loro ora apa-apa, Pakmu. Ayo, ketoke sabar-sabar ngono aku teko omah mak sampluk parut engko. Ayo, lek wani Bir. Ucapan wis sudah kok Ya, sarjana. ucapan nggih, Pak. Ngene. Nggih. Kok ya anake dhewe dudu Nggih, sapa-sapa. ya, Pak. Matur nuwun nggih, Pak. Ayo tak deloke lek wani nyayang anake. Ayo, ucapan selamat. Nuwun nggih, Pak. Semoga semakin bermanfaat ya diri kita ya. Sing kenake blangkonku tok lho sini. Blangkonku kliwir sing kenake. Bar iki kok komentari netizen bir kita gatelen kok. Ora apa-apa kari ngukur no. Terima kasih, ra masalah aja wedi karo netizen. Boten, Pak, Santai nggih, wae. boten. Tenang, Dok. Bir kita tak omongi. Dalam- Memang kamu di Madangkara saya cetak menjadi sinden yang kontroversial. Ya. Kontrasepsial. Ayo. Jadi kowe kudu kendel wani. Jadi yen melu Madangkara kowe ora entuk ngarani tanggapanku njaluk sakmene. Ning lek kowe lek melok grup liya kudu dadi bintang tamu, ngarani ra apa-apa. Ngarani 250. Ayo. Nggih. Sukses pokoknya untuk kamu Bir kita. Aku bangga kamu sudah lolos gendong gelar sarjana seni. Ayo, Ngomong bar iki Ino. kayak gendong bayi. Nggih, berarti ngeten lho Pak, pelajarannya itu sinden itu tidak bisa disepelekan nggih Pak. Nggak bisa. Nggih, semua sinden itu sarjana sekarang itu sinden itu sarjana seni. Sekolah itu tidak gampang, diisi itu tidak gampang, tidak harus bisa nyinden, bisa nabo, tapi kuliah itu bagaimana kita berpikir secara kritis nggih toh Pak. Oh, betul luar biasa. Wis kaya ngono kuwi. Sinden juga manusia. Ayo. Ya, nggih Pak. Oh, nggih. Punya rasa, punya hati. Nggih. Ayo. Hati untuk si blangkon. Ayo. Wanita itu harus sekolah setinggi mungkin nggih toh Pak.